Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Para undangan sedaya sumangga kita tansah memuji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa wonten keadaan dalu menika kita sedaya taksih diparingi kegiatan iman ugi kasarasan sehingga saged lempak wonten alun-alun ngadisanan mriki. Alun-alun Pak nggih. Nggih. Mugi-mugi sedaya tansah rukun nggih. Sholawat lan salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun pangapunten niki wau Pak Camat mboten saged rawuh amargi ada kegiatan lain sing meh sami pentinge nggih. Berarti ngadisanan niki jane nggih penting. Tapi sing mriko mboten saged diwakilne sing mriki nggih nyuwun pangapunten saged diwakilne ngoten nggih. Nggih. Mas Dalang. Niki sinten Mas Dalang? Wis lak ngantuk iki penonton Mas Dalang ya. Wis aku rasa susui. Lanjut Mas Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu makaten menggah dawuh pangandikan saking Bapak Sekcam. Langsung monggo Bapak Kepala Desa, Ketua Panitia, juga kanthi Mas Dalang long tinampen kayon mangke tondo yekti pagelaran wayang kulit sedalun atas kawiwitan. Saking penjemput Ketua Panitia Bapak Sekta mugi Bapak Lurah katur mateng Ki Yusuf Ansor Ganendra mertandani tondo bilih pagelaran wayang kulit dalam rangka bersih desa Ngadisanan tahun 2024 kanthi sesanti gumbrega agawe bunga Ngadisanan Jaya Wilujeng Widodo nir ing sambikala. Akhir kalam wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maneman
Shollallahu ala Nabi Muhammad. Beng sembang ngiring ulon kapurpa risa kamur pengarat Merengsanan ingkang merengkanan siing tasih mawe buka kang saweka Nyaklangening ngalang nyanak lar mantan mun sareng Awit namastu purnama sidam awit namastu silat bringgang jagat karondo sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung nang ning mlebu makles tandur lambang bundut sinandur tutul katelo tutulo tulat mring mrapting paradya
Winisuda trengkang dina modama pinardi tameng lalata mangga tekap wasananing kupita tawerengging pralambang matumpa-tumpa marma panggeng pangguguk sang Purwengkata Setebyar dumadining Wayang Purwa Purwakaning kandha winaring puting basa tunggal kuna ngemu surasa Yelinarasaya karaos mulajari angrasa wandi uring diri rasa rumangsa rumangsan wiru lir jalma angilo kaca jawe kusang jang carita becewus gumelar jroning pakuliran yoga jatra mriksani pagelaran inggih purwa Surya Candra ndarum yang kartika wis kena putra ing kawasa Sari Radrang Gedri Pawanupura teking Buksina Gilir Kemanti Temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetulan kang kerta mangkar toya sinirambun toya Jawa pating rembyah dadi padhang kutu-kutu ngatuga buron-buron yang buruntu dadi branan tanpa wicalan Padang terawangan sinari sang Hyang Renawi kang arsa murbawani jagat mungging jagat wetan tumungep-ungep mungging kalingan pukir abang perngangah lamun gaek saya dilan-dilato bumi saya dangu sumrup sang Hyang arep wonten sebelah kananku abang ismu jenar kapurbawan sinari sang Hyang Basanta Om Amangku gunung keng biru moyo-moyo pucung gunung kirmulan kedanu kasuruh para bancana lenggan lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dong soleng kawulodase dene ora songopi buka garap Tegal Sawayi anglur sirur tatan ana pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samurwangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis kanton melok sinari jagat gunung blapapan lor kidul etan kulon sinaring jagat kang samya rebut-yada rebut-eja rebut kuwung prandri datan wonten ing kamadhan kuwing praja negari ing Wirata apanjor karo pambukaning kandha sareding pangke krana negari Wirata dumadi saking pulo-pulo kebanjaran sinasapan toya benawi nampi ombak samudra binang langut kang tanpa pakut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakring wisi sawane grembing jurang corong kinepung gua serong kinarya sesuwing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri rewe-rewe ron kalupa bumi subur pasiten mawruh satengah tandur tangkar tumangkar kapriyan dadi gunung-gunung bepanjengan nangrang sang langit lenggak longgok lampai toya picil saking sendang-sendang ning lir tandi iline pinara para playune trampi wadhuk binentung-bentung kinarya angeleni sawah yang pategalaning Narakisma mokal pangoleng tetani bebasan datanana bumi sanjeng kangkeng selo sedaya tiranduran kang murah kapipan dioptari silang darpasabinan yayaruk bisari kang pinangga pratiwi pategalan goplo wijeng kang rembuyung godhong andi ambiyek wae nganti kaya manglung mangkon pitane pala kependhem pala kesimpar pala kumantung sadetan kuciwa jinawit kulan kang pawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya ite iwen sansaya ngrembaka lamun sang aglaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi tatanana caran kandhang anggunan ceng palang labet tebe saking tindak Durjana Jukti samya sahyek saepa kapti karo ring nusa bangsa tuwin negari ing Wirata wana gonge banging gunung anggung reksa marastari runtumurun rah tumrah sadaya dadi guru-guru kaning lingkungan langkung-langkung lamun toti naliti sampun samya samet ing sesanggeman sepentebe saking tindasan saya sinan saya winada wida anane mumat sinamatan daya dinayan sawijiji mapan jatung jecipan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya
kenging binasake negari ing Wirata nalika semana lagya mancik marang jaman kecono panjang kunjung pasir pamukra jinawi gemah ripah karta torta turtara harja dasar negara kang gedhe bore padhang jakate dhuwur kuku setor tado kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinanta wau ingkang asta pusaradil bangsa negari Wirata Penangiro dan ucap dosa mansonoto dosa 10 nama sumestani juluk Sang Nata Prabu Maswapati ya Sang Prabu Durgandana nalindra kening bumanggung sejakaken kautaman sama beda dana denda senajan to wong liyan gedrayan nanging gadhe lelabuhan tumrap negari tartentu dipun maringi ganjar ingkang sakmurwat ananging senajan to kadang sentana mitra ruwang nanging menawi gadhah kalepatan tumrap negari kayata nyolong sajen ugi dipun pidana ingkang sakmurwat mawi paukuman tata kaprajan negari Wirata pramila datan wonten setunggal kemawon kawula negari Wirata ingkang wantun anyidra wujuding sesaji sumambung Wiswanira Sang Prabu Durgandana animbali biswanipun ingkang putra nenggih pandhita ing Gunung Suhini nenggih Sang Resi Seta datan kanton kayap pepaten negaring Wirata nenggih Sang Rukyana Pati Nirbita mangula nalika semanten Sang Yapara kawula miwah para nayaka punggawa negaring Wirata samya gandeng pasisiran jejel riyel parapat pepet pipit prasasata pandhenggul datan pasela labar sekadang para seba ing jaya mludak gendera rontek umbul-umbul kekiterangan kanu yayai mondeng mangsa labu payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendheng tumbang ngrangap kojati ngaraning mangsa katiga prandene ketingal tidhem jinem madaning pasewakan negaring Wirata nadan godhan tatan ingkang obah samirana datan lumampah kabeh sumung swaraning pradonga miwah pangling maranggono Sikramurwani pangandikan dadu kumangling jiling pangandika Sang Prabu Maswapati ingkang dari kababaring lisan
Angkati Sutama Gusti Sasongko Kasongan Surya Prabanya Sumungkem Keswa Prasreming Sari-sari mangkono ngilmu sanyata sanyatane mung weh rasa ping bungah hengaran cobro sugeng tias kalamonten Nora kaya si punggung anggungku ronggo ugungan sadina dina ngremehke padaning urip
naranging maruta kumaraga langkung anggarengku mrunggu padane si prandene paksaku make Niwang Sukmana mangadilinuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Hung Bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengkoto dhisik Kakang Patih Nirbita ayo ndadake kaget penglira sira Kakang Patih Nirbita dene sira ingsun pijana ngarsaning manira Patih Nirbita Baunut nunut nuringgi tewaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating Dalahan sinuwun Prabu Matswapati sinuwun Prabu Durgandana paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan pun Patih Nirbita sinuwun wanter sabda paduka amiji dumateng wiswanipun ingkang abdi ing jawi sanget watosing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan dewaji semban kula pengayoman kula ing Madyapada Prating Dalahan kepareng kula cumadung dawuh pangandika paduka sinuwun baunuk niki ya Patih Nirbita kadi paranggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakiling ingsun pranata-tata rakiting kaprajan negara ing Wirata marata diage aturna kelawan panjenenganing ingsun samendang aja nganti kang karemben Patih Nirbita menawi paduka ndang tata rakiting kaprajan negari ing Wirata tatentu sadaya tan badhe nguci wani sinuwun para kawula samya atut runtut Bandung Rama tetunggalan dados tunggal masinamatan daya dinayan sawiji-wiji manjing wonten jejibanipun piyambak-piyambak akaruhing rusa bangsa tuwin negaring Wirata mandhapipun para prajurit anggen nyemboten kendhanipun tansah gladhen olah kridaning kaperang sawanci-wanci praja paduka katempuh marang mukul tatentu boten badhe ngepuk unca paduka Gusti kula Sang Nata ingkang abdi kepatihan remu kasawurna putung semangga kabandhemna sinuwun dewaji semban kula baunut-nunut niki gawe bombong sartane gawe marem tuwin mongkok penggaling sun teka midhanget kang dadi aturmu teka jangkep kang kaya mangkono Patih ora liwat pakaning utama tindakna selawase urip Patih Nirbita mrengeng sampun paduka dhawaken tartentu kula mboten badhe suwala sinuwun nanging derengan sak sampunipun kepareng ingkang abdi kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep pada paduka Gusti kula Sang Nata Kakang Patih Nirbita ya tak tampa gawe cundhaka panglingga murda ana penggaling sun ora liwat prayoga nangganira lungguh sartane tatanen barisaning para wadyabala mewah para kawula ingkang padha gantung sebon aja nganti ana ingkang padha saur manuk jeneng ingsun nedya mbabarake tunanem brama wigatining pasewakan Patih Nirbita mrawi paduka ndang kados mekaten tartentu kula badhe mangestu pada dawuh paduka sinuwun baunuk nunduk nuringgi
ora mengko dhisik anakku lanang Seta cah bagus anggonmu ingsun pijana ngarsaning pun Rama nggih padha kanthi raharja sak praptamu anakku lanang Seta ngunamit pasangkri mantabe tinebena ladune dumawing tawang tuwang linepatna ing tulak manu Rama Prabu sagung paduka miji dumateng wiswanipun ingkang putra pun Seta ing pertapan Gunung Suwini keparing ingkang putra cumadung dawuh timbalan paduka wilujeng wiswanipun ingkang putra mboten manggelangan setunggal punapa nanging mekaten Rama derengan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama ya anakku lanang Seta tak tampa ora liwat pangestune wong tuwa wae tampanono nggih Seta ae berkah pangestu paduka kula tampi kula canjang puceng peni dumawing wijang Rama keting Werdaya saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan Rama Prabu Rama Prabu Durgandana sawise prayoga nggon mulungguh mesti wae gawe kaget jeneng moring sun timbali ana ngersaning manira anakku lanang Seta dene janur gunung kadingaren wektu dina iki pun Rama nganake pangasewakan ingkang beneh lan adajing kus kelakon adat saben pun Rama iki nimbali kelawan kadangmu sakloron utara apa dene Wracangka nanging sagendakan iki pun Rama nimbali kelawan sowanmu ya anakku Seta mesti wae tuwuh tandha pitakon sakjerone atimu nggih anakku cah bagus nuwun sewu Kanjeng Rama saestu ingkang putra pun Seta nyadong deduka Rama menawi samangke paduka nimbali dumateng wiswanipun ingkang putra pun Seta menawi kula gadah lepat monggo kula aturi anyendu dumateng ingkang putra pun Seta ananging menawi kula badhe dipun maringi ganjaran lajeng labetang menapa ingkang sampun kula lampahaken wonten praja negaring Wirata pramila ingkang putra pun Seta cumadong dawuh timbalan paduka Kanjeng Rama Dewadi semban kula keparenga paduka mbabaraken wigatining pasewakan saestu ingkang putra pun Seta badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabdatama dawuh pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Durgandana Rama Prabu Masuwapati anjrengkang puspita rum kasilireng samirana mre sekar kadung skandanya maweh raras retnaning triya jagat pangestu karo wayapra jagat Seta mesti wae gawe bingung teka pun Rama nimbali sowanmu ora kelawan ora bareng karo adimu sakloron
Yektine mangke ninggir nggone pun Rama nganake pasewakan agung sing beda kelawan adat sing wis kelakon iki. Yektine penggalihipun Rama Wirata iki bingung jalaran merga saka patrap pokal gawene pamanmu ing Kasenopaten ingkang adreng kepengin ngukuhi praja negara ing Wirata wekasan padha ngedeke kadipaten. Ya ing Kadipaten Wirata kuwi ingkang sepisan kang angka 2 ya ing Kedaton negara ing Wirata. Kamangka nggone pamanmu ngedekake kadipaten kuwi ora mung srana kinarya ya kuwi angucik keprabonipun Rama. Nanging sing luwih gawe prihatin atine wong atuwamu ing Wirata iki nggih. Bingung rasanipun Rama. Yen to ngasiki mengko kelakon sartane yen to wis kelakon perkara iki mengko malah gawe wirang bebarang, gawe kucem asmane nata ing Wirata Prabu Maswapati merga saka patrap pokal gawene pamanmu ing Kasenopaten. Seta. Ndak kira kowe ya wis mangerteni lawan lakon iki sartane ndak kira kowe uga wis nampa atur pangandikan saka pamanmu rupa kenca kok upadene pamanmu Kenjaka rupa lan pamanmu Rajamala. Seta. Nuwun sewu Kanjeng Rama, nyawa-nyawa jimat sembahan kula. Kula aja madung dawuh. Saestu ingkang wayah utawi ingkang putra mboten badhe kumawantun matur menawi mboten dipun dangu kalian padu Kanjeng Rama. Mekaten Kanjeng Rama, estunipun tigang hari kapengker ingkang putra pun Seta ugi sampun dipun panggihi dening inggih menika paman Patih Rupa Kenca, paman Kencaka Rupa kalian paman Rajamala. Menika sayekti anggenipun paman Rajamala adreng kepengin ngawontenaken adon-adon menungso. Wekasaning sak mangke ingkang putrapun Seta ingkang dipun dawuhi kula ingkang dipun utus supados pados sawung saking kasepuhan urun jago wiring kuning kinarya nyimbangi kelawan kridanipun paman Rajamala. Mekaten menggadhawipun paman Rupa Kenca lan paman Kencaka Rupa ingkang sampun kula tampi Rama. Lah ya pancen kuwi sing tak angkah. Pancen kuwi sing arep tak rembug kelawan sira anakku Seta. Waduh. Syukur ya nggih, syukur. Yen to sirat majaku Seta wis nampa atur saka pamanmu Rupa Kenca padane pamanmu Kencaka Rupa. Lah saiki aku tak takon. Yektine nggonku miji kelawan sowanmu mrene iki aku arep putusan kelawan sira. Tak dawuhi supayane kowe golek jago saka kasepuhan kanggo ya kuwi nganake adon-adon menungso nggone karepane pamanmu Rajamala adreng kepengin nganake adon-adon menungso. Lah aku tak takon apa wis entuk jago nggih? Pangestunipun kemawon sampun. Wis oleh jago sampun Kanjeng Rama. Yen to sira wis entuk jago kuwi saka ngendi? Kesatriyane ngendi kuwi atmajane sapa? Sartane kuwi derajate apa? Yen to satriya matura kasatriyane ngendi? Yen to pandhita pertapane ngendi? Nuwun sewu. Sawung ingkang kula wastani menika sanes kok derajating satriya, sanes kok derajating brahmana utawi nalindra. Nanging sawung ingkang kula pados ingkang kula dipun dawuhi kalian pun paman Rupa Kenca, kalian paman Rajamala menika sawung ingkang sampun ingkang putra pikantuk menika kawula negaring Wirata. Lho, kawula Wirata? Nggih. Mengko dhisik adat saben kawula Wirata kuwi ora duweni kadigdayan apa-apa. Lah kok teko dadi ana kawula Wirata sing wani ya kuwi ngejoni ning Mabaratan ning adon-adon menungsa nggone pamanmu Rajamala adreng. Nuwun sewu. Sampun ngantos nyas dumateng sawung ingkang sampun kula gayuh menika kala wau Kanjeng Rama jernyatanipun najanto derajating kawula. Pandu Kanjeng Rama kedah mengeti dumateng Bawa Leksana Nalindra Wirata. Nggih menika sama beda dana dendruk teges menawi menika kadang utawi menika najanto derajating kawula mboten gadhahi pangkat menapa-menapa wonten Kedaton Negaring Wirata nanging gadhahi lelabuhan tumrap Negaring Wirata
tartuntu samangke kedah dipun paringi ganjaran ingkang sakmurwat kelan menapa ingkang sampun dipun lampahi. Nanging menawi sinaosa menika kadang mitra ruwang kawruh paduka Kanjeng Rama piyambak menawi nandhang kalepatan tartentu ugi kedah dipun pidana ingkang sakmurwat minangka tata upacara kaprajan negaring Wirata. Mangkono nggih. Pramila sampun ngantos ing sakmangke paduka Kanjeng Rama ngiyas kaliyan kawula ingkang samangke kula ajaken wonten ing sawung saking kasepuhan nglampahi nindaken adon-adon menungso mengsah paman Raja Mala. Lah iki saiki aku tak njaluk kelawan sira anakku Seta supayane jago sing wis mbok gawa kuwi timbalana munggane kedaton. Aku tak weruh kaya ngapa blegere, kaya ngapa kasudibiyane anakku Seta. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngrakit nawang sesangka nalendra marwa sing sang katriku katriku mulung mangrompaking wadya arda kurare kagiri-giri didhemataring kawontenan kedaton negaring Wirata nalika semanten bingung raos sing manahipun ingkang putra saking Wirata nenggih Sang Resi Seta nampi pangandikan saking Kang Rama nenggih nata ing Wirata Sang Prabu Durgandana ndadosaken kanyur pinangka warju kanyujare wong nginang warju jaring wakeca nginang durung abang itu durung manjing dasaring pertala asaru geger jaba piyak ngarsa tekeping mriku paseban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan apa diajangking medhot saka wantilan kejawi amung sawanipun Sang Jagalabilawa ingkang rumaos kadangu pisanipun kila-kila jaring semanten Sang Jagalabilawa najanta putra saking pejagalan nanging gadhahe kasekten pramila tanggaping sasmita Sang Jagalabilawa sigara minggah wonten ing pasewakan negari ing Wirata kagiat sanalika Sang Raden Seta mboten rasani bali mboten rumaos nganti dhumateng pisanipun Sang Jagalabilawa karya kagiat nata ing Wirata wau.
trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Jagat Dewa Bathara seta wonten timbalan bahaya wah kaget rasanipun Rama lagi wae kowe tak dangu supayane kowe nimbali kelawan jago ingkang ndak karepake urung ditimbali iki kok wis munggah iki karepe kepiye nuwun sewu Kanjeng Rama sayekti sawung menika utawi lare menika sampun mapan wonten ing setinggil Binaturata ngono iya tartentu piyambakipun midhanget pangandikanipun Kanjeng Rama Maswapati bilih ingkang putra kedah ngandhi animbali sawanipun lare menika nanging ra kudune ngenteni mbok parani sikik ora kok waton ora kok lancang munggah ning Kedaton Negara Wirata ora pantes ning atase kawula ora didhawuhi munggah teka munggah ning Kedaton Negara Wirata mongko tanpa tata krama kula sawangen nuwun sewu lare menika pancen boten saged tata krama malah samangke kula angandhi dhumateng lare menika supados minggah wonten Kedaton malah kula dipisuhi Kanjeng Rama wedan-wedan kowe iki nayangane praja dipisuhi karo kawula Wirata ya sampun boten napa-napa wong kula trima kemawon monggo kula aturi andangu Kisana padha kanthi raja sapraptanira Kisana ana ing praja negara ing Wirata Kisana wah Prabu Maswapati yo kowe nimbali kelawan sowane Jagal Abilawa. Jenengmu Jagal Abilawa, dasar kepara nyata. Sing gedhe pangarupamu lho. Seta wonten dawuh. Kok malah ngrupak-ngrupake iki kepiye karepe? Lah kula rak sampun matur bilih lare mriku mboten saged tata krama, mboten saged unggah-ungguh. Wah, jagat Dewa Bathara ya ora dadi ngopo. Ya Jagal Abilawa ora dadi ngopo. Nyatane tak sawang saka kene pancen paremu utawa prejenganmu kuwi wis prejengan wong alasan. Yo, mula ora mokal yen to kowe ora iso basa, ora iso tata krama. Padha kanthi raja sapraptamu Jagal Bilawa. Prabu Maswapati ya Prabu Durgandana slamet sowan Jagal Bilawa. Ana ing Kedaton Negara Wirata. Wah, aku ngaturake basaku katura Prabu Durgandana. Ya tak tampa. Wah, edan-edan. Swara nganti ngrontokke usuk Kedaton Negara Wirata. Sone apik. Seta wonten dawuh. Bocah kok ngerti son barang. Piyambakipun menika pancen lare ingkang modern mekaten Kanjeng Rama. Prabu Maswapati, Jagal Bilawa piye? Aku arep takon karo kowe. Piye?
Apa kowe ora arep takon karo aku? Aku iki putra saka ngendi? Aku anake sapa lan aku kawula ngendi? Yen to munggo manut kelan aturi anakku Seta mau kowe kuwi bocah saka dusun Perjagalan. Kowe anake Demang Jagal Welakas. Ra yo ngono to? Wah, pancen iya. Bapak Jagal Welakas meksa karo aku janjane aku ora sudi. Aku ora sudi yen to dadi jago saka kasepuhan. Aku ora sudi yen to kuduan gelut karo sing jenenge kadangmu ya kuwi Raden utawa Ndara Rajamala. Mergo aku ngrumangsani aku mung kawula cilik, aku ora ndiwenang tumrap kaprajan negara Wirata. Mula aku ngrumangsani aku mung kawula cilik, ora pantes yen to aku cawe-cawe melu-melu perkara negara Wirata. Ning ngene Jagal Wilawa, piye? Kabeh iki yen to ora mbok lakoni mesti wae bakal gawe wirang sartane gawe kucem asmane Nata Wirata. Kucem kok dikumbah meneh. Bocah ngeyele ra jamak-jamak. Balawa ana dawuh apa? Nanging nalika semono kowe rak wis didhawuhi ke anak-anakku Seta supaya kowe maju ning pabaratan kowe munggah ning Blabar Kawat Kendheng Waja jangan sinencang. Rikala semono yo. Wah, bareng tak pitung-pitung arep aku kawula senajan to aku mung anak tukang jagal. Arep saben dinane aku jagal kebo sapi kanggo Nayaka Praja Punggawa negara ing Wirata. Nanging yen to aku ndene labuhan mesti wae kabeh para kawula sartane Nayaka Praja Punggawa negara Wirata tresna karo Balawa. Yen to ora tresna kebangetan timen. Yo Balawa yo. Yo Prabu Maswapati. Sabanjure aku ngenteni dawuhmu kepiye? Balawa ana maran. Aku tak takon karo kowe wis sagu tenan. Sagu kon ngopo? Lho piye to? Kowe wis sagu tenan munggah ning Blabar Kawat Kendheng Waja jangan sencang perang tanding karo adikku Rajamala. Wah, yo aku sagu. Lahir batin. Pelabuhanmu iki mengko bakalan ngurungkebi kedaton sartane ngurungkebi kabeh para kawula negara ing Wirata. Yo, ndak niati aku nglabuhi kabeh kawula sartane Nayaka Punggawa Praja negara Wirata. Aku wis sagu manut kelawan sing dadi dawuhe Prabu Maswapati. Yo, yen wis sagu mung kari ngenteni dina sesuk Selasa Kliwon kowe kudu munggah ning Blabar Kawat Kendheng Waja jangan sencang. Sesuk dina Selasa Kliwon aku kudu munggah ning Blabar Kawat Kendheng Waja. Yo, tanding karo adimu Rajamala. Yo, Balawa yo. Yo. Wis toke dawuhe Prabu Durgandana ning aku njaluk ana pitukane yen to kowe dawuh karo aku supayane tanding gelut karo adimu Rajamala. Ana pitukane? Ana. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Rajabrana sartane derajat pangkat supayane derajatmu ora mung kawula yen to ngasih kowe kelakon menang mungsuh adikku Rajamala? Dudu kuwi sing tak jaluk. Lho. Nanging kowe njaluk apa? Aku mung njaluk wiwit iki mengko aku budal saka dhateng negara Wirata. Tekane dinane sesuk Selasa Kliwon. Aku nglakoni adon-adon menungso. Aku mungsuh Raden Rajamala. Aku njaluk kabeh Nayaka Punggawa negara Wirata, utamane Ratu Wirata Prabu Durgandana. Aku njaluk wiwit iki mengko bengi tekane sesuk dina Selasa Kliwon. Aja nendra, aja dahar, aja ngombe. Panjenengan ingsun ora kena dahar, ora kena nendra, sartane ora kena ngunjuk, ora kena. Loh, banjur kon ngopo? Aku kon ngopo, Balawa? Tak jaluk supaya padha munggah ning sanggar pamujan, sanggar pelanggatan, supayane jurung pamuji meminta ngersane Gusti Kang Maha Wilasa. Supayane lulus sartane jujur sempulur kang dadi kayuane Balawa sartane nggonku nindakake kewajiban sing wis mbok dawuhake karo aku. Saguh ora? Seta piye iki? Ya sagake mawon. Kula kinten menawi dahar utawi mboten dahar mboten ngunjuk, mboten nindra lajeng ndonga menika perkawis sing enteng. Kula kaliyan padukan Kanjeng Rama niku sampun kulina nglampahi. Yo Balawa aku saguh. Yo siji meneh. Piye?
sawuse kowe padha ora dahar ora ngunjuk sartane ora nindro aku njaluk jerone kowe poso ndongake kelawan jagal bilu aku njaluk kabeh nayaka praja punggo negara Wirata utamane nalindrane ora kena campur karo wong wedok utawa ora kena campur karo bojone. Waduh. Balawa, piye? Nek kabeh mau sing tak jaluk aku iso nglakoni, ning nek sing siji iki ora iso. Wah, diempet. Piye carane diempet? Ora kena yen to kowe ngasih badal penjalukane Jagal Bilawa, yen to kowe ora nuruti sing siji kuwi. Wah, trima aku wurung nggonku nglabuhi. Ya wis, pahitan. Seta iki abot banget to bocah iki kok. Kawula negara Wirata iki kok derajat kawula. Derajat tukang jagal kok kaya mangkene panjalukane. Sampun. Wong jalaran kula menika nggih nembe purik kok Kanjeng Rama. Pramila mboten kumpul kalih bojo kula mboten napa-napa. Wah ya wis ora dadi ngapa ya, Balawa tak lakonane. Ndak usahane kanggo kowe, kanggo njurung pamuji kelawan sira Jagal Bilawa muga-muga kalis sambikala kang dadi gegayuhanmu sartane nggonmu nindakake nglabuhi keparajan negara Wirata. Ya wis, yen mangkono aku tak njaluk pamit. Aku tak toto. Kowe arep nendi? Arep fitness. Lho, nggo ngopo? Wah, aku wis kaku awakku supaya ora tau gelut. Bendinane mung jagali kebon, jagali sapi. Nganti lali carane gelut. Ya wis kono, yen to kowe pancen arep gegladen ulah kridane ngaperang, ndak sumanggake Balawa. Njaluk pamit. Nganti-ati aja kaya bocah cilik, Jagal Bilawa. Seta wonten timbalan. Aku gumun karo Jagal Bilawa. Gumun kados pundi Kanjeng Rama? Kemeng kawula cilik. Nggih, kemung anak tukang jagal. Nggih. Lah kok dadi lengene ditato gambar kolor jengking kae mau kepiye ceritane? Mongko ngorek-orek awak kaya ngono kok nak yo nggunakake ragat. Nggih, mesti kemawon mekaten. Nanging kula piyambak ugi mboten mangertosi ambek bilang nggihipun ragat Jagal Bilawa damel tato menika. Saking anggen padukan Kanjeng Rama maringaken wujudipun brana picis lumantar piyambakipun jagal kebo sapi. Ngono piye?
Wah, ya wis ora dadi ngopo. Seta wonten timbalan. Ndedonga kabeh dikandhi kawula sartane Nayaka Pungga Prajanegara Wirata dikandhi supayane munggah ana ing sanggar pamujan. Ndedonga saning Gusti kang akrya jagat kang tansah aringsih wilasane ana ngersane kabeh kawula negara Wirata. Supayane Balawa nggone temandang karya bisa mungkasi reretu ingkang mapan ana ing Prajanegara Wirata. Kanjeng Rama ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun ingkang putra benjang menapa seta babar pisan gandeng kaya muspura sejiban pasewakan wektu dina iki ndak jaluk supayane bubarno kang padha seba jeneng Sunadya Kundura kedaton sartane munggah ana ing sanggar pamujan ana ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik seta anakku kaya ora ana dawuh meneh purna gati ning pananggilan Arsa Sang Nata Kundura ngedaton juluk saking dampar kecana kinabet gambaran gading kadharaken sang janing peremban jadi manggung tanggung saka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon kawidah saking mandura tindaknya Sang Sri Naranata yen Cinandra pindha jawata kairing widodara widodari